Surawardhani. Dawuh dalem piye? Kerasa to mapan ning Taman Kapopongan. Orang kerasa banjur apa to sabape kok nganti ora kerasa. Apa kurang endene teni Taman Kapopongan iki? Coba to. Coba. Sawangen. Taman Kapopongan kang endah pedipen iki biyen ingkang yasa sawarga Eyang Buyut Raden Wijaya. Yang papan keniki kai kedanji suci antarane Eyang Buyut Raden Wijaya lan Tribuaneswari lan ing mengkune banjur nurunake wanita ingkang sulistya warna mustikaning para putri Ratukung Binathara ing Majapahit yo Tribuana Tunggal Dewi yo kang nurunake Dyah Sri Hayam Wuruk kalebu sira lan ingsun. Nanging wa sampun kedangon anggenipun mapanaken kula wonten ing Taman Kapopongan mriki. Peparenga, kula badhe sumusul Kanjeng Ibu wangsul dhateng Paguan utawi dhateng Blambangan. Ing ngrika Kanjeng Rama Brewira Bumi ugi mangun taman ingkang kaendhanipun boten kawon kalian Taman ing Kapopongan mriki lho, Wo. Kok bali-bali wangsul iki kepiye to? Kowe kuwi wis dudu putri ingkang merdika. Kowe kuwi putri Boyongan, ngerti ra? Mekaten. Menawi kula menika dados putri Boyongan, lajeng badhe dipun kungkung wonten mriki? Menapa dipun lakaken dosanipun? Dipun hukum pejah kados Kanjeng Rama. Awon-awon kados mekaten menika kula wayahipun Sri Rajasa Negara putunipun Hayam Wuruk lho wa. Punwa kuwi ora lali. Punwa kuwi ora lali yen to kuwi wayahe Sri Hayam Wuruk. Kajaba wayah Hayam Wuruk. Sira kuwi isih kalebu pulunanku dhewe. Jalaran ibumu kuwi podo-podo putrane Dyah Natarja lan Rama Singawardhana kuwi adikku dhewe. Mula kang saka kuwi wis trep lamun to kowe nyawiji karo aku manunggal ing kene. Ngerti apa durung? Manunggal. Apa to sababe? Kowe kok tak papanake kene? Manunggal kados pundi to, Wo? Kok manunggal piye to? Bocah iki isih cilik tenan apa piye to? Ngono wae kok diblakake lho. Oh, dados kersonan dalem nika badhe mundhut garwa kula ngaten to. Ya wis cetha, ngono wis cetha. Ponakane karo Pak Dene kok kon kikuk-kikuk kuwi yo. Piye carane terus? Ki mboten saged to, Wo. Surawardhani. Sedina rong dina panjen rada kaku. Neng yen suwe-suwe bakal luwes. Mboten. Luwes. Kula mboten saged. Mboten saged nglampahi. Tasih kula tanggung. Nalika tasih alit, kula dipun pungli, diengklek-engklek, dikekudang. Kok sak menika kapurih leladi kados garwa. Lajeng caranipun menika kados pundi? Ora apa-apa, Ayu. Pak di karo ponakan ki ora apa-apa. Iki mboten saged to. Eling ngono. Ya. Besok yen to siramu wis tak rasuk banjur peputra. Banjur peputra ing mengkone sing bakal menengno teng Majapahit putramu. Ya iki cara kanggo nyidhem peperangan gedhe kang dumati antarane Majapahit lawan Blambangan bakal siret. Jalaran putramu mungkut dumati proto ngelenggahi hampar kencana ora ana wong-wong sing
bakal ngucik kalungguan Majapahit, bakal ayem, bakal tentrem. Ngono lho. Mboten. Tur meneh ya. Putri kang wis mapan ning taman kapopongan kuwi gelem apa gelem? Loh. Gelem apa gelem kudu lelati marang ratu. Ingsun sing duwe panguwasa. Ananging kula mboten saged. Mboten saged ngadosi pikakejengan panjenengan dalem. Darep ngopo to nyen ora gelem kuwi? Srengenge kang miyos dalu. Wong ayu son kamu lani. Sampun dipun lajengaken nggih. Wis kok ngene to cekak. Lintang rasa neng hati. Ya kok angel-angel temen toh itu. Kok ya wis manut nopo toh? Wong ki yo Pak Didewil. Lah kula pengen panjenengan dalem piyambak. Ya sing aku. Mboten sak. Sing ngerti kuwi mung kelawan aku. Mboten niku. Besok putramu lan putraku dadi ratu ing Majapahit. Niku rak pikajeng panjenengan dalem. Nek kula mboten kok. Dua tali raren. Kalayu wong ireng mane. Wis to, aja angel-angel. Sora Ardhani. Kados pundi, Pak? Punwa iki isih sabar lho. Isih sabar. Yen nganti punwa duka sak negara iki mbahayani banget. Pak Prabu. Niku kula badhe matur nang dalem. Matur apa? Gelem ngono to. Boten minangka nata agung ing Majapahit kang binathara ing jagat menika. Nanging, Pak Prabu sesulih tiyang sepuh kula, Sudarma kula, Siwa kula. Matur apa? Kagem matur sedhela. Yektosipun kula menika sampun gadah pasangan, Mbok. Banjur pacanganmu sapa? Wah, pacangan kula menika mboten tepis saking Majapahit, malah sentonen dalem ingkang sinaket kalian panjenengan dalem lho. Wis di pacangan rapopo. Dipedhot. Lati marang isun. Pedhot wae. Mboten. Apa milih pacangan wong desa paling? Iki lho ratu. Mboten, Pak. Sapa to? Pacanganmu ki jane sapa kok nganti kelabui nganti kaya ngono? Inggih, Pak. Pacangan kula menika mboten sanes pun Gajah Narapati. Gajah Narapati. Senopati sing tak utus nyerabu sing blambangan kae. Kasinggihan, Pak. Malah kula menika
sampun seserawungan tan probeto kados bebrayan. Blak-blakan kemawon. Po, kula menika sampun boten suci, po. Jan-jane ngono saru. Saru banget. Sing atase putri terah Majapahit wis ilang prawane. Surawardani. Sedaya kula wau. Awit tresna kula kalian Kakang Gajah Narapati. Pramila wae. Kula dipun dawuhaken kemawon kalian Kakang Gajah Narapati. Ora bisa. Kowe kudu lati marang ingsun. Mboten. Iki sawijining cara supaya kanggo nyirep peperangan antaraning Majapahit lan Blambangan. Ya. Kowe kudu manut. Mboten. Lati marang ingsun. Mboten wae. Besok putramu dadi ratu. Kula mboten saged. Surawardani. Mboten saged. Manut. Mboten wae. Manut. Mboten wae. Kowe kudu manut, Surawardani. Kudu manut. Mboten. Mboten wae.